Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe Wisanggeni? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Oh, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pakde Karna. Iya Antasena. Lho, Wisanggeni gedine nang mburi. Sing dadi senopatine Wisanggeni aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine Wisanggeni. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat lor gemjimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tua aku wedi karo Pakde sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku barang. Liwang sukmono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman mloso jenar ayo ndadekake kagiat pangrana si paman manira biji wonten ing ajengan manira paman mati mloso jenar kawula ana nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi ngepatian sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu paman mloso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina Punduryudana kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina paman menawi paduka anak Prabu ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa basa tuwin negari medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere si paman lenggah kula nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatian namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu paman mloso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikelenggah bawa durna sarawuh paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima kanthak blegudung sualu gembol sumorante hawela lha nuwun inggih nger tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widada sowan kula Niskala durga mendhak kala sirna nama kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana sampun tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Mremban turna ing Sukalima kula nan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis lenggah madaning praja Ngastina ingkang
Rayi ngaturaken panakrami rawipun Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi saha asong mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Ngawangga. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Kawula non nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Ngawangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho Diwoji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung drilan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Ndak tampa siadiatur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Lan pratatalan sanggaring kang padha gantung sebo. Jeneng ingsun Adya biyawarakake sarta hambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Paman Harya Sangguni. Kula wonten dawuh nggih, Bathuna. Kula wonten timbalan, Nger. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Nggih, wonten dawuh Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi piwah ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten sabab saking menapa. Dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalan adat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan Datraya negari Ngastina. Namung saderengipun kula hambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Bawa Mendurna. Paman Harya tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sesembahan kula wonten ing Madyaprada prapting delahan. Nuwun mangapunten. Ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang ngiyup dhateng pada paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala. Estining manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Mila gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sakmangke cingak raos sing manah dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh. Mongko menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa kepareng hambabarana ingkang abdi ing kepatihan. Semanten ugi kula nggih. Kepareng kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Tebih saking Sukalima kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Ing mangajeng boten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi tumunten ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ingkang nedya kababaraken madyaning pasewakan kepareng ingkang ngraka ing Ngawangga cemadhong dawuh. Kula dengkeng ngobori pepeteng hamba badhe ngarungkut penggari paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ko ngas kandanya
maweh raras retnaning driya Paman Hari Seguni kula wonten maring adhawuh nggih Baturna wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga iki wonten timbalan ing adhawuh Yayi anggen kula nglempaken sangganing para sepuh madaning datu ya negari Ngastina dinten sak mangke mboten sanes kejawi namung anggen kula sampun nampi nawala wondene nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara mboten sanes kejawi namung anak kula pun wisanggeni Bawaduna kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yayi sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan upami ingkang putra Punduryudana boten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka dene wigatosipun wisanggeni kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina paman wonten dawuh ngemuti bilih wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten wisanggeni menika tasih muda tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggeni nyata satunggiling nem-neman ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang turta wasis sing samu barang lir mila mboten nama mokal nadyan ingkang putra menika nampi nawala jejering nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatosing manah mboten kados dinten sak mangke menika kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurda tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni monggo wonten madyaning nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun wisanggeni mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng kumandhangipun wisanggeni manah menika miris kula sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged punggul, mboten saged menang. Ila dinten samangke kula nyuwun iku pepretegelipun paman kula Sajenar Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan kula nuwun sewu nggih menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten jumbuh kalian pangandika paduka kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lari menika nuwun sewu manah kula menika kuwatir manah kula menika was-was krana panci leres lare menika debya Surasekti kalintang jayaning perang sampun marambah mbah para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina
krana paduka anggo ndeli negari menika. Kula nuwun sewu. Kula kinten ngestina menika badhe dados Karangabang krana kasektenipun wisanggeni. Menawi kula mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni. Pun menika tentrem ayem nggih. Pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni. Lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun wonten mriki menika. Langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun paduka menika Nalindra ingkang sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken. Nuwun sewu. Sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman, mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung. Keditik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken wisanggeni. Nanging upami mboten mekaten, upami paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah kurban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina. Sakmangke ngaten kemawon nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekahi negari Ngastina kaliyan paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon. Dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel Purbawasih saning negari menika paduka. Mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawaduna wonten dawuh, Ger. Menawi panggipun Bawaduna kados pundi? Gandhok mleguduk suwaru gembal sumarante hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka ndangu babakan pamanggipun ing bapa ing Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten nama kula menika arep-arbah pisang. Namung kula mboten benten kaliyan pamanggipun Adipati Harya Sengkuni. Negari menika dipun paringaken wisanggeni. Menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken, nggih. Dasar panjenengan Bawaduna kados menapa? Menika ngaten. Jumbo kaliyan menapa panjenengan dawuhaken wisanggeni menika mboten lare bain-bain. Wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten. Nanging wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akerep. Atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih inggih menika wisanggeni kaliyan pun Antasena. Kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Mawi wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Nggih. Petanganipun ingkang Bapak Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dipati. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semit Irawan karo Antarja, niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong Kocluk mungsuh wong Kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongkong nganti kadange sepa Satria Ngrandu Gumbala Antasena. Oh, nuwun sewu, Nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon, Nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina temtu bedah. Wangsul dhateng panguwaosipun wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina
Menapa paduka ingkang tansah ngekahi negaring Astina? Kula sampun atur nawala dhateng pun wisanggeni babakan perkawis menika. Wontene wangsulanipun namung cekak. Cekak dos pundi? Bratayuda paritipun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lah bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to, Dipate? Nggih, wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan, srogal-srogol, ora ngerti tata krama, ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondhang nek wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembela sirahe, saya gleleng pacake. Nggih, Dipate. Kula nuwun sewu lho Kakang Duna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu, nek mungsuh wisanggeni kentekan ngakal pun yakin. Kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate, ning nek kon mungsuh wisanggeni mikir ping 17. Mergi wisanggeni menika pancen digdaya tenan. Pancen ya sekti mandraguna, ning ewa semanten panjenengan mang paring igu pertikel. Pripun carane supaya kabeh wau isa mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten, Ger. Menawi samangke wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan boten badhe saged ngalahaken dhateng pun wisanggeni. Ning menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang neniwasi. Menawi wisanggeni samangke sampun darsa ngunjuk, piyambakipun tentu pejah. Nuwun sewu to. Nek omongan niku gampang, ning le mraktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo makeman mongko dinahi racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe. Mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing wisanggeni sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon, nggih. Wisanggeni tumuli dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angkah pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, ya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun kemawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Gagang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Gagang Prabu Karna ngawongga. Yayi. Menawi tumrap kula, lho. Panjenengan menika Nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totohi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Peda menapa panjenengan dados Nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kalian tiyang sepuh. Menawi cara kula ngleling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula wisanggeni, Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalendra mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wada
Kurda kura reka kiri ro nanggono magawiya gelari rawang-wang Didhemat dening Pasewakan Agung Negari Ngastina. Nalika semanten manter pangendikaning Nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mobah datan musik lenggahi kanyun pinangka wardu kanyut ujare ganten wadu jarang mangerja nang durung abang idwa turunan nandhing basaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mrika Sebrabonama apa to kang dadi darunane ora macan saka Rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun Bambang Wisanggeni ing kadheraken ing Raka Bambang Antasena akarya cingak kang samya mulan mawon mbahe para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan jagat dewa Bathara an paman mloso jenar kula wonten dawuh nggih mriku mboten pangling pisanggeni kaliyan Antasena sampun sowan wonten Garing Astina iya lah monggo enggal-enggal tata-tata kesah liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih mboten jenak malah sak mangke kok monggo tumuli kanthi mbalana kemawon menapa wigatosipun nggih paman lenggah sekeca nuning ngestaken dawuh pisanggeni Padhararja sak praptamu wisanggeni pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa aku ngaturake bektiku katur ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana iya ndak gegem dadekake jimat Antasena Padhararja sak praptamu Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa sih? Keraton kok teng krompiang. Yo pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pakde slamet tekaku Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya Pakde. Yo. Dak gegem dadekake jimat. Wah nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampanana wisanggeni, tak kekem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Antasena, tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan Simbah Pate Sengkuni slamet tekaku Mbah aku ngaturke bekti katur Anggir Antasena ya Mbah slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Mbah nggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken ora kurang kepenak praptaku Simbah Pate ya Simbah Pate kok ya ora kurang kepenak praptaku wisanggeni Padhararja sak praptamu Siwa Karna nyawangga slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya wa iya ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana tak gegem dadekake jimat Antasena Padhararja ya slamet Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde iya tak tampa pangestuku tampanana tak gegem dadekake jimat wisanggeni apa wa gawe kaget penggali wong tuamu ana wigati apa marang matura ingkang terwaca wis dikeparengake matur ya wis tak keparengake ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2 ya aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana nyuwun prisa bab apa Siwa wis nampa nawala saka aku wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni wis nyurasa isining nawala ya wis tak surasa isining nawala lah yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina bisa geni ana paran sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus maragake
wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggir. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya ta. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Piranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darepeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasa dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ki ana omong ni. Gahling ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane kene rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya? Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Wah, nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut berkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darepe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki ming ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki ming ratu wakil. Negara Ngastina iki dareping para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki dareping kepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngececeh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Baman pripun? Monggo klasa bantal digulungi.
Kisah saking mriki kemawon Ger malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Astina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Astina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya. Ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dikarno. Iya Antasena lho, wis anggene getine ning mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pak Dikarno ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan Woneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku. Lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakde sakarepe. Ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku barang.
Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, grantek mleguduk suwaru gembol sumarante. Urung-urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Peremban Durna. Nggih, tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawana. Wonten dawuh nggih. Sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged kekeceh Barana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawadurna. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina. Paman Harya Sengguni wonten timbalan ketapno sangganing Purwadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawigahing diri anambak lampahing wisanggeni lan Antasena. Kula nuwun ngestakaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sebangsun kundur kedatun kawula nuwun pamit Madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur kedatun jeluk cangking gambar kencana nampit gambaran gading. Kadharangan sanggaring Peremban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratendra wisanggeni maya Wisnu Pratendra Kakang Antasena iye iki wis dadi tenan merga Kakang Antasena wis wani nampa penantanging Siwa Ngawangga kabeh mau tak lakoni merga aku ngewangi karo kowe kok ni nek aku ora ngewangi karo kowe ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung tandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan ora bakal aku wani karo Siwa Ngawangga merga iki pepunden iya Kakang Antasena ha terus iki piye wis ora usah melu-melu perkara iki kowe ngaso sing kepenak kowe golek papan sing eyup ngundhak ireng awakmu terus Kurawa aku sing mapake mengijen aja ngias karo aku aja ngembuke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane ya aku memang ndedonga muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsuh Kurawa yen iso menang aku kelakon lungguh dampar ke Prabu Ngastina ya pamujimu tak jaluk ya ni ya Kakang sing ati-ati ya pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawiya glarira wang-wang ora pangling Antasena heeh Pakdhe Surtayu iya ana apa Pakdhe kok gelar papan para sata Kurawa golek menyang ndi dununge Wisanggeni nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile tak leboko ning pakunjaran iki rak mesti perkara nggone Siwa Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya mergo aku sagu dadi senopati ning Wisanggeni rak ngono to ya dasar para nyata kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo tak krincung sikilmu Antasena De aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal sapi kae dadak dimruke sikik carane kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena tak gawe Karang Abang negara Ngastina Mangyat kurda sroma panggah wagut kadinya mawukyat ira wang-wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku tebak dhanapune marganing patimu Singalena prapting lalis Pakdhe Surtayu
cocok tumbak jebul dadamu ora. Ayo, golek gaman sing ampuh, Dre. Mati. Cah sirahmu. Oh. Bodong mati. Surtayu Pakde. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo, matmo satra jendramu. Kuatken ati jaya kamu. Wah. Wah. Cina. Iya. Pakde Durma gatian ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebu wicanggene leboke paku jalan, wani njaluk negara ngedina. Rasaku ki ana omong. Neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Ai. Iya. Mati kowe. Hot! Wah! Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon, Man. Nek kalah mundur, nggih kula sumanggaken. Wah. Sing maju dudu wisang ning bener wisang ning nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula sumanggaken, Man. Surtayu kalah karo Antasena kawon Man. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena, bocahe peng-penganten. Kalah man entek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho perang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak sila kula niku diantem nggon cangkem dul tak kira nek ming pisan bola bali moncrot nih Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Barang kula nglekal tandak sila kula cek bleseke lemah set diantel sak kayange dis. Nah itu kan nggen gamelan Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo dadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco ulang-ulang jane malah tekaning pati malah wis la ijo ulip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Sing isin mbek pengen cincin. Mbok sing cincin kok kon maju arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok.
Kulawa maju. Apa sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku ora mengko kan cangkeman. Dumen duwe pangkat, dumen duwe derajat terus kulawa belang. Ha kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pepelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju kula tak delok. Kok sakniki nek cengkuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mengi comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak delok sampean iso menang karo Antaséna apa. Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kene mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju Kowe arep weruh lehku perang? nggih. Yakin? Nek aku iso menang karo Antaséna, Tau upaya apa? Kula sembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antaséna. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Antaséna mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuro aku apa? Ora. Nesuro kowe timbang cilaka apa? Lah nesuro sapa? Nesuro Durmagati. Dunekke apa Pak di Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Di Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Dewi Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Wingi sore ning ampuh e. Ayo wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godho entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antaséna, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane le Antaséna ora paske Pak Di Durmagati paske Pak Demu Durmagati padake wong picak lumangsane aku la weluh glenak-glenik pidak jempol kali Antaséna. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah silamu ae.
modal mbok emen. Dik Pate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampean niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana didenenge wae mboten usah digagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten usah dipetung, mboten usah dipetung. Nuwun sewu Kakang Penemban. Nggih pripun Dik Pate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Penemban Durna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. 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 Kowe wani ngobrak-abrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadai Kyai Sunda Manik aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Durnaena panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena swalu gimbal manyor-manyor dot ning dungkul ana dadi alas-alas dadi ana. Bocah kok glelenge kaya ngono, Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbak anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Wela. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cunda Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama, titip pusaka Kyai Cunda Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik. Ya bener. Cunda Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae merga entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi merga entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arepa Cunda Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke anta ceneng nganti aku mati aku meguru karo kowe. Njajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku, ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur.
bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal apa piye? Nek jajal nyo, tak tamake. Nyo gawe wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok ming watuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene. Aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangrimanku. Cangrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Jembala. Asta kuwi tangan, Jembala driji. Nek tak gegemi iki tibane endi? Sakarepmu ngono nibake. Nyo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane, kula niku ya piye to ya pendhita pempengan kok ming dunek-uneki Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to? Ngoten nggih. Nggih. Pusaka cundha maneh kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud resi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Danipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nare ora grendel. Gak grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Ah nggih. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan nek iso batang cangriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki ku jenenge apa? Kula muni Asta Jembala. Asta tangan, Jembala diji. Tibane nendi? Antasena ngene. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean, iki apa? Asta Jembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean pendhita mung di ngoten nggih kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Jembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis, Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho, sampean niku pendhita pemangan ming diatungi iki apa? Asta Jembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Terus. Mengarep tas-tas ya? Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula ngraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta Jembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan Asta Jembala. Oh nggih. Iki apa? Cokor Kirek. Asta Jembala, Cokor Kirek ngoten kok. Sampeyan niku maju mboten diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih Mas. Ayo. Kapengkarna mawingis-wingis katon lirandheping Trisula netra markata lir kabaranang Antasena piye Pakde saiki mung karinata Ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut
Bapa Penemban Sukalima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gombala. Nanging gandeng aku senopati negara Kestina sing gedhe pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora sah tido-tido di. Ayo nek pancen Pak Diar nyinake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pak D Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarah Pak D Ngawangga. Hus. Ora clemongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarah Nata Ngawangga ki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarah wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Neta sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaring asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mban Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampean karo getihe bapak ki padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Klasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ora. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina ki dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya ora. Doh nyono, crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis sangat bae. Tok kapake Kang, tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah, yakin kalah. Wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho Dokter Andes e. Lah iya. Nang karo insinyur kowe menang Dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes, padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Bobodono atus pundi? Nuwun sewu, Ngger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggawet saking kridanipun Antasena kaliyan Wisanggeni kula semanggaken, Ngger. Lajeng samangke atus pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menawa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun Bapak Sukalima. Bawandana aturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Wikulon pun. Bathari Durga, Ngger.
Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ha iya aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomblang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ha saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah malik meneh. Wah, ono cak totok ndase tenan kok. Kowe kok ana kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu. Kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi ming kari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, pate sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu Doyak wae, Kang. sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. kowe lah kowe iki pito Wis to, melu ora? ya melu